dumateng sagung para rawuh nyuwun kalihane penggalih kapuriji menawi sawetawis pinaringan ngurmati dhateng wiji loro sang penganten sarimbit. Leng leng ngendriyo mangu mangu mangun kong kanduhan rimang ler leno tanpa kanen wow ono gondo amrik mangambara rum hamek beki jroning sasana pawiwahan lah tuh punika gandanira sang penganten putri bengkan kinanti mijil saking sasana tepas mangi estuning galih ya kakanti manjing mepen wonten medyaning sasana mulya gebiar-gebiar busanane sang penganten putri pating galep biar pating pacok calorok katepokin pandam kurung ingin ngangrenggani candrene kaya kilat hasus iring lon-lonan dene rolo maksono sang penganten putri lasinten todoso namanipun leh punika ingkang srebat Ewasto nomo dia hayu Lina Marlina sarjana ekonomi ingkang mujudaken putri angka tiga saking pejeripun Bopo Haji Sutaradi Sumono ingkang garwa inggih Ibu Slamet Rahayu ketinggal munggo ing ayun warananing putri Domas cacah jangkep ingkang dipun panagani dening sang Dyahayu Arintias Mbak Putu Twin Mbak Tiwi sangking sanggar tari Salara Oktaria pimangke sang pengantin putri gokakan dimanjing wonten medan neng sasono mulyo endahing sasono sarasa bebatulan sedaya kek minis mis ketua gabit ungu lir kuwung-kuwung hana mengiwangun kembang jinembangan sami pinrosa ponto-ponto kebogiri mas sampun ketinggal jumeneng sang pengantin putri kapit dening ingkang rama sumawana ibu ing mangke sigra jumangkah sang pengantin kakung saking wisma palerman tumuju wonten madyaning sasana pahargyan langsung kodok korek mas nah kodok korek nggih dampiak-dampiak ingkang sami humuring dateng tindaira sang pengantin kakung tuhu punika anak Mas Arek Arasid putra kinasih angka tiga saking pun Bapa Sarminto Suwanomno Ibu Surami waspato sang ajenging papan ingkang sampun jumawis ya pagut tinggal kekalihipun tumbang nduk ing catur neto hamba barkarso tuwin karya satemah dadya nuwaken sir budi cipta rasa dhateng sang pengantin sarimbit sampun kelampah kabalangaken ponang gantal menapa ta wujuding gantal saiki gantal dumados saking sedah lininting saha tinangsu lan lawe wenang pinilih sedah ingkang mantep murose
kabur neng katigyo hanjengku sang pengantin putri jumangkah sang pengantin kakung gami dak ponang antigo kapi dak piak pecah podo sakolo pelampito sang pengantin kakung sawego anet daken biji sejati rewosnya pecah ponang antigo ganjengku sang pengantin putri hamiji dumateng ampian niro ingkang neraka para lambang setia bektining garwa dumateng guru nadinipun inggih namung ingkang garwa ingkang penang hayu jeni dumateng ingkang neraka menawi wonten titah madya padha wonten titah ingkang wajib saya sinembah boten namung sang pengantin putri ingkang wajib nyembah dumateng ingkang neraka nenggih pengantin kakung riwosna kang mangkono pinondong ingkang garwa nenggih Mbak Nina dening Mas Arik yo jumeneng jajar sumanding sawego tanggap ing diri dening Bapak Haji Sutaredi yo bojo meneng wonten ing ayuning sang pengantin sarimbit sinusul dening dening ingkang ibu ingkang tansah jumurung pungging wonten tindaira sang pengantin sarimbit hambabang sekar ketawang laras moyo pelok patetipun barang ong kenyar-kenyar mawa prabowo nenggih sang pengantin sarimbe ong lon-lon nandene ra lumaksana lonan dene Rulaksana tu nggih pendiripun Bapa Haji Sutaredi hanuntun dhumateng ingkang putra sarimbit nggih Mas Arif saha Mbak Nina estu ninggalih kok pinondong kakanthi manji wonten madyaning sasana mulya neng kursi gading dampar pinenggo samono wis pratenggungan kang tinuju datan kantun ingkang ngibingin tasa tukun terkaryo basukan ingkang putra sarimbit pratenggungan kang tinuju sang pengantin sarimbit yo kalenggahaken katanem kaya dene ananem ponang wiji esti ninggalih mrihi nontho mugia wiji ingkang katanem sageda ngrembaka ngrembuyung biyek wawane ambiyek gegodhongane nganti kaya manglung-manglung wit-witan sampun keparenggah sangantos sarimbit purna adicara candhaipun inggih menika adicara timbangan kasaripun ingkang bapa inggih Bapak Haji Sutaredi yo nimbang dumateng sang pengantin sarimbit nulo handangu tingkang ibu bapak nekulu kepianggun munimbang marang putramu sakloron bapak ni iyo ini barang tak timbang jebul podo abote jebul podo abote najanto sing sak juga cilik sak juga rada gedhe iki meracih nani yen toat meja kula anak mejamu wis podo timbang bobot katresnane mulo diangkah muga-muga ing putra sarimbit dadya keluarga ing sakinah
mawaddah warohmah. Ketinggal radi karatan pejepun Bapak Haji Sutardi anggenipun amangku dhateng putra sarimbit. Dasaripun sampun radi sepuh ingkang putra kekalipun sami dene amrat bobot ing timbang purnaning adicara timbangan ingkang endungkap adicara candhaipun pinangka jangkeping upacara adat inggih menika acara kujur pralambang ing raka ngaturaken raja kaya temanduk dumateng ingkang garwa raja kaya sinaos namung sethithik parandene tirampi kanthi ikhlas dening ingkang garwa raos geni nastiti saha ngati-ati senajan to sekedhik menawi dipun syukuri ing mriku nikmati Gusti badhe tuwuh mati kel-tikel dumateng sang pengantin sarimbit sajuga tan wonten ingkang jejer babar ladrang mugi rahayu inggih guna kaya ingkang sampun kaparingaken wujud kedhele kawak saha kacang kawak kacampur dateng wos jene sampun katampi dening ingkang garwa kacang kawak kedhele kawak kawak menika tegesipun lawas sakawak kawake kacang ijih kawak pengantene kacar kucur wong liya dadi sedulur kacang kawak wong liya dadi sanak ya tinangsulan kanthi permati dari sang pengantin putri peparing saking ingkang neraka utawi ingkang garwa estuning ninggalih ya katwaken wonten ngajaning ingkang rama tuwin ibu pinangka jejering anak Anung Hanindita ingkang tansah mluburaken dhateng asmane pun tiyang sepuh mendem jero mikul dhuwur riwos yoti nampo dening ingkang ibu ya kasimpen pramati wasana peparing saking ing putra ing bejanipun kapanaken dumateng ing putra malih naryo pawitan genera manjing wonten madyaning bebrayan agung lelumban wonten gesang bebrayan purnaning adicara kacar kucur kasambet adicara candhaipun pinangka jam keping rangkening adicara adat adicara adat kapratesisaken dening Ibu Erli sumawana Ibu Rum ingkang prayata trampil cikat trengginas saenggo lumampahi adicara saged tinata runtut kawis tinggal panjenenganipun Bapa Haji Sutadi wonten Ibu angunjuk ponang degan meralambangi meratandani bilih panjenenganipun kekalih sampun rumaos lega kaleganing penggalih dasar wancinipun benter mongko ngunjuk tirta degan ketinggal seger tumaman nganggo sang priagung kekalih datang kacerita sampun nelasaken tigang gelas keporo langkung dasaripun panci rodo sanglit gumantos yang makin nggih sang pengantin sarimbit uki anger saking ujuk toyo degan prasasat sampun lega jerone menggalih labet sampun kelampah bau polo kromo pikanto jodoh
jodoh sejati, yo sejati ning jodoh. Kinadang muga saged atut runtut renggang kula kemepyur pulut datan ginggang senajan to namung sarambut. Tumeka tekan kaken-kaken ninan-ninan ing donya prating belahan tansah manggya mulya bagya raharja mukti wibawa mulya. Purnaning dendira ngunjuk tirta tegan ing mangke giya kepareng dar klimah utawi dar kembul. Wonten sekul warni jene ingkang sampun kasanding dening sang pengantin sarimbit ingkang putri handulang sing kakung ingkang kakung handulang sing putri. Meracih nani bilih sang pengantin sarimbit kedah tansah mat sinamat dan doyo dinayan sesarengan ing saling lingreh pakaryan. Purnaning gongso kiai laras poyo kasambet umoling gongso kiai mugi rahayu ingeng doyo doyo paring pamuji pandongo rahayu dumateng sang pengantin sarimbit meligini pun sumnambah dumateng keluarga agung panjenenganipun Bapa Haji Sutardi sumawane Ibu Aja Slamet rahayu sumawane ingkang besan nenggih Bapa Sarminto sumawane ingkang garwa nenggih Ibu Surami mugi rahayu sagung kang pinanggya resang pengantin sarimbit tansang joko warga ong segera sumyah hangganira rewes nyungunjuk ponang tirata wening paripurna satatering upacara adat ing mangke sang pengantin sarimbit dene rono tepi jejiban ning putra dhumateng tiyang sepuh ya ngabyantara wonten ngarsanipun piyagung kalih menapa dharananipun asli ninggalih sang pengantin sarimbit ya hangaras pepadhanira ingkang rama sumawana ingkang ibu. Rama ibu kang luhur ing uti ingkang hangukir ji wulan raga kang agung pa ngarepenen paring pitutur luhur duh Kanjeng Rama Swana ibu ingkang putra ngaturaken sembah sungkem kunjuk ngarasa patuka ngarsanipun ingkang Rama tuwin ibu rena wangi tansah angestine
Sanadyan kula ingkang putra ngaturaken sing mbah sungkem kunjuk wonten ngantos paduka Kanjeng Rama Swana Ibu. Mrihayuning putra lulus kangge nayo. Yoyo nini atmajaku sakloron ora liwat puja pangestu tribu wae tanpa nono yunini lewan jeneng sira kulup. Yoyo gere putraku wis tak tampa ora liwat puja pangestripun bapa kebat tanpa nono yongger. Sadaya ribet rupeto linambaran kanthi luhur kali tuhu pantesi terusnya paripurna gendur ngabiantoro terasih Rama Swana Ibu Rama Bapa Haji Sutaredi sawana ingkang garwa ing mangke sang pengantin sarimbit kula ngabiantoro wonten asripun ingkang Rama nenggih panjenenganipun Bapa Saramintos Rama Ibu Surami ngabiantoro sarimbit ingkang putra Yunidi pantungo panjurung pangestu ugi nyunagunging pangaksami dumateng ngreh sedaya kalampatanipun mugi linepas ing dinten menika lebar luar icaling konang sukreta dosa tuwin kekilapanipun sang pengantin sarimbit banyu milih pangestu ning tiyang sepuh tumanduk dumateng ingkang putra sarimbit ing mangke griya kalenggah akan malih kondur wonten madaning palingganipun soang-soang kekanten gending kiai mugi rahayu malih mas. Paripurna dening ngabiyantoro ngajeng para sepuh sarimbit sang penganten kakung semana putri ya kepareng lenggah wonten madyaning dampar tentos kawit ketingal mobiar mencorong pawa tejo ingkang kakung ketingal agung Prabu Prabowo kekalih sami ngagem busana sawi abrit abro markoto Pindowo kiri kawalagar lenggah sinewoko pindo jejering narendro ingkang sinewoko sagung sangganing prodasi paripurno tepapak ngadu coro panggih miwah hadat ingkang ngerati ngadu coro candai pun inggih kanjeng sampun nganci-wanci dhuwur pramila adicara kacupet sang wonten riyin mangke dipun lajengaken wanci bakda dhuwur nuwun. Nuwun saged para lenggah sampun kepareng lenggah satata sang pengantin sarimbit dipun apengi dipatengi Rama Sumawana Ibu Sarimbit sampun sawetawis salat dhuwur sampun paripurna imangke adicara sedaya kalajengaken malih inggih pasugatan tari gambyong ingkang mangke dipun paragani dening Mbak Arintias Mbak Putu Twin Mbak Tiwi saking sanggar Salva Octavia semoga
beksan salajengipun inggih menika beksan Rama Sinta ingkang nedya dipun katindakaken dening Mas Naupal Twin Mbak Salma saking Sanggar Tari Salsa Oktaria. Ya, mohon tepuk tangannya hadir sekalian. Terima kasih kepada Mbak Noval dan Mbak Mas Noval dan Mbak Salma, Mbak Arintias, Mbak Putu dan Mbak Tiwi.
purnaning atur pasugatan beksan kekalih kolowau ing mangke sang pengantin sarimbit giyo kabedrol sangking sasor menulio esdening galih giyo kakanti manjing wonten sasono budoyo kabedrol dening sang cucuk lampah inggi subo manggolo roko masud bagianto singgah singgah kalo singgah tan sumingkah turko kalo sumingkir sing asirah sing awulu sing atan kasat mata sing tengga sing suku sing bau kabeh podo sumingkiro manjing telenging jolo nidi wis pating unggian kang tinujuri sang subo manggolo estening galih hanindaken nopo dawuhipun sang pengantin sarimbit yo kapedol saking sasono mulya kapanjengaken dateng sasono busono gumleyong swaranipun. Tejaling sang pengantin kekalih tedak saking palenggian ke manjing jroning puraya namastu nomo sidam rahayu sagung dumadi mantra mantra weten anggendanu kilen kinele pinayangan asto gonggo wirontani asto tegesipun tangan gonggo banyu wiro papan tamu tegesipun tulis sepuh pun beto papan kaliwan tulis wonten ingkang hamastani sepuh papan namun ugi wonten ingkang hamastani sepuh tulis
namung tumraping kita jejering handalang papan soho tulis tan prabindo roti gempermanem pernawin turlok kota mancondo rungkau remendah hangalelo tidem tanono sabowo jroning pasemakan kekayon datane bah samirono datan rumampah Gusto manggaping gati nenggiri sang subo manggolo ingkang katparagan dening panjenengipun Rama Mas Subagianto sampun kepareng kalampah ambedol sang Apodra putra penganten sarimbit kabedol sangking sasana mulya estening galih ya kakanthi manjing dateng sasana Busono Riwes ngasta Busono sacekapipun ya sang pengantin sarimbit ngabyantara malih sowan ngarsa-ngarsaning sang ya para rawuh Gumbira marata suta jroning penggalih sang pengantin sarimbit labet terus kelampan dedhaupan Kondiro saking tepas mangi ke kontiman jing dateng sasana Busono kaum biongan sanggani porong margo waduh wando wandawani ngaji tuin pang sanggani poro putri domas ingin sarik going diri sama toing hati lamon sinondro sino sifat kapanung sane panjayah Bathara Kumajaya tren Bathari Ratih ingkang wijil saking kahyangan cakra kembang ayap sanggani para hapsari lontin dakira sapanduk tumoleh mangiwa satindak tumoleh manengen pangulataken sanggani para tamu agung kaget jroning margaya Mabat nguningane sanggane para rawuh kene sampun tinggal bekamber hambalabar amek kidroning sasana iwaho. Pindoro ping jolone diayah handoyong doyongno pancak sujining wewangunan. Lulus Raharjo sang pangantin sarimbit Gendera Kabedhol saking sasana tepes Beliau tumuju datang sasana tepas wangi emang kesampun siaga ing ati sawegung diri malih sang subo manggolo goang larapaken atmaja putra sarimbit kairing sanggaring para putri domas ingkang baris wonten wingking semana para warga wadu pandu wandawaning ngaji patetan mas Sinewaka macan ning tepas mulya sang pengantin sarimbit Wauto
binarung swaraning pradonga munyah angrangin seneling panglik ing waranggana munyah anglamlami ungling gongso Kyai Kilokono ingkang munya tinabuh tanpa tinabuhan babar ketawa ngelangan gito Sri Narendra pelok patutipun barang kumiring dhumateng tindaira sang penganten sarimbit nenggih Mas Arik Soho Bani Ina ingkang sampun ngagem busana cara kanarendran asring kalih kya mijil saking sasana busana kya mancing dhateng sasana mulya lasin kontongnya kira itu tadi seperti kelingkirap pinongkopan untuk yang lampah tuning dihinggang pun ikan kapi niji mangarso binadah kardi pinongko subo manggolo yo talang pati yo pratiwo manggolo ingkang saya tibus datan kairan tuhu puniko betaripun Mas Subagianto mijile saking laladan parung dasar wit timur mulo anggung gindulang gulang ginolo golo ing ulik dhateng pepoyaning kautaman pramila datan namomokan nalika pinatah kardi pinije mangarsa pinangka suba manggala abang tansah nengenaken dhateng kautaman tuwin suba sita tindak iro tinoto runtut nut wirawaning gending kawimbuan mangolet ebay ngasto mangolet langen metoyo dasar dedeke pidekso sembodoing kewuh sembodoing trio tanwinggoing pakewuh senajanto yuswo datan muda malih parandine tansah sami goyeng diri sama ting hati leladi mering sesami wurini saking subo manggolo tuhu peni kewonten lari alit sakembaran ingkang sedebat patah utawi patah sakembaran piniji lari ingkang tasih alit alit ingkang tasih timur milo datan memokal Gendiro ngabianto ramung tansah mawi gegojekan parandene nora dadi sarana jroning panangkilan parandene keporo amorai asri sreneng jroning pasewakan wuring sang patah pak sakembaran lah tuhu punika tawerane sang Mustika coplo saking ngembanan nggih mustikaning pawiwahan ing siang mangke. Mengge sang penganten sarimbit. Awas ndodomo bagus arik arasit suwawono ingkang garwa nggih Mbak Lene Marlina utawi Mbak Lina. Ngagem busana sarime abrit ketinggal abro markoto meracih nani bilih wani dateng bebener dinambaran sud seringati tuin penggalih denira lindake bebrayan agung umumban ontermat ganding isang sesarengan tindaira muntasi kakekan penesto meracih nani bilih sang pengantin sarembitan sah atut runtut renggang gulo kemepyur pulut datan Ginggang senat ganto namung sarambut pinoro sosro sakedap mangu sakedap kendel sakedap tumoleh banget bombong berak-berakani penggalih sang atmojo putra pengantin sarimbit langkung-langkung hanungani sang joporo rawuh sepuh poro pini sepuh ingkang sampun kepareng hanjenengi sarto anges trenim prih asung pujo puji rahayu dumateng sang pengantin sarimbit
mesem droning Mardaya sang pengantin sarimbit. Wurine sang pengantin latuh punika ingkang rama tuwin ibu ingkang tasih kantenan sumawon ingkang besan. Nggih ibu selamat, ibu aja selamat rahayu tansah kekantenan seko kelawan ibu Surami. Wondene bapa Haji Sutardi tansah kekantenan asta semana ing desa ing bapa Sarminto. Sedaya samya manguyu mangoyu bagya dhumateng sang pengantin sarimbit. Mugi-mugi sang pengantin sarimbit saged tanindaken jejibaning dasang jumbuh kaliyan dami-damaning para sepuh. Manjing dados keluarga ing sakinah mawaddah tuwin warohmah. Sarta benjangi tembe enggal enggal pinaringan. Praji mengkini saged tata jalma wujuding putra pinangka dados talening tresna. Mangkono jroning penggalih pun bapa Haji Sutardi semaning garwa. Bapa Sarmina semaning ing garwa. Amun tansah apa mangun donga kunjuk ngarsa ning Gusti Akarya jagat. Mugi lestantu nebabayani rengkang putra sarimbit. Rahayu kang tinemu lestari sagung kaesti sembodo kang sinedya. Kepada Putri Domas untuk stand lebih dahulu. Sampun keparang lenggah satoto sang pengantin sarimbit. Lenggah sinewoko mungguing dampar dento. Lamun sinondro sirno sifat kami sang kamu sang-sang semua dewi panjayah kuyo jejering narendro kan ampi ikang garwo prameswari lenggah sinewoko kadep sanggaring poro sepuh poro nimpurno nyang ngaji sepuh poro wargo wargo wandowo nyang mitro pitepangan ingkang sedaya rawuh kanthi krana ikhlas lahir tumusing batos paring idi donga panjurung pangestu dhumateng sang pengantin sarimbit. Mugi-mugi bebraya lira manggih yuwana nirik ing sambe kala lulus raharja kang pinanggya ketingal endah swasana madraning sasana pawiwahan endahing swasana serasa bebatur lan sedaya kilis limis pitu agapit wungu. Lere kowong-kowong hana wengi wanguni kembang jirembangan sami pinetro sapontro-pontro pepantane sarwa sari. Pedhetane pinatut halu tepiang apit-apit pinintos papan-papan-papane taruk pilis sinusun sepasang-pasang. Pasangeng gapura pucak jumur sak cengkir gedene. Sangking mandro kekowongin nawang milis nirtejo ngemusudomo. Renyap-renyap ketinggal asri ingkang wonten medaning sasana pahargyan. Sangat kalangkung ing griya sanggaing para tamu ingkang haning ngali. Sang pengantin sarimbit dhenira lenggah jajar karya cengak ing madana. Lab dasar sing kakung bagus sing putri endah sulis joing warna turta karenggoing busono pramilu tatana momo kalamun gebarira neng semaken sagung kang samya miwarsa kepareng lenggah satoto sing mangten sarimbit swana prama ingkang ibu ing mangke semaja kabedol ing mangke badhe ngabiyantara malih sang raka Mas Subagianto sumangga mas iringanipun monggo kijing miring. Napa gudril? Sinyo manggaken.
Inggih katur kraton sanget para tamu, kula tuju menika kagungan. Manjing dhateng sasana mulya kapejawan asta paring lancar kuning digawe lakon aja ngono aja ngono mas mas aja ngono larak di samperke mai jarak orang amperke. Oke, tepuk tangan sedengar malih kasuwun dhumateng pripun Mas Subagianto. Nggih, matur nuwun sampun kelampah kabedhol sanggya para penderek sang penganten sarimbit. Ingkang menika sanggya para rawuh sampun paripurna anggen kula nglarepaken para ngadicara. Adat milah ngadicara panggih penganten sarimbit ing ngedal mangke mboten nampung tedah sikti sekul pinuntel roning kalapa. Mugi linepat menawi wonten sedaya lepat kawula mangan bakso tinggo tombo ngelih menawi jenengan gadah kersa suwawi nimbali kula malih. Allahumma amin. Wasana paring donga pangestu dhumateng sang penganten sarimbit Mbak Nina sumawana Mas Arik mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tumantuk dhumateng pujinipun Bapa Haji Sutardi suwara ibu mugi Bapa Sarminto semana ibu kula nyun agung sama pangak sami ambok bilih wonten lepat tunodong kaping anggen kula matur soho kirang terap silaning anggen kula marak wonten ngaso panjenengan sami ing masono pedal kalau aturaken dhumateng kanca-kanca saking campur sari puji laras ingkang dipun pandegane dening Roko Mas Puji Yatmo. Jika sepantara tur kula nyun agung pangak sami bila kanti ngucap syukur alhamdulillah. Bila hitung, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.